angklung. Nggih, kalaturaken panjenengan Mas Omek. Heeh. Ingkang wonten negeri Malaysia nggih. Salawipun dipun aturaken dhumateng kanca-kanca ingkang lagi merantau nggih. Heeh. Wonten London Mas Tejo. Yen desa angsal salam saking Mas Omek ingkang wonten Malaysia nggih. Mas Tejo, salam perantauan anak rantau nggih. Salam anak rantau. Ampe Bogor dak. Tututi kok cae. Tututi gelek tipet. Ya. Awak dawat gelek apa kuwi gelek gon kuwi. Gelek gonggoan. Coba mrene Dik. Lapo to, Mas? Bojoku sayang. Wis ditututi ki lho. Kowe arep tak jak rundingan. Apa gak pengin Dik? Gak Yen dong ngomongan tapi mamiro dhewe. mlebu. Yen gelem tak wayo duweni keturunan. Iwake sepat Mas iwak kuniran. Enak Hati ra kuat dadi pikiran. Apa enake Mas ngendong momongan yen pomong dadi bojo ayuan. Jarene sapa sing akeh bojone tambah akeh rezekine. Aja kuwatir siji wonge kuwi siji penghasilane. Aja nuruti sing durung mesti timbang kucimu ning tembe murine. Jarene sapa sing diwayu lilo wong wadon atine mulya ya tambah lara. Aja kuwatir senajan slirane mbok tuwa tresnaku tetep tak padha. Urip ning donya kudu waspada. Mula sing eling nyembah sing kuwasa. Nangis sajroning atiku nalika
Indonono Atani Tepuju etras Rot Balung Nangka bebasane her Oh iya. Bokat tonka Ton kek biyen kae Delok gong tangane jekon kapo Ojo lali. Kaya ora ucul. Menengku. Sakno nono Piye cek Komandang mangkelem laras rontang rempok logo lalaku onden para iangan Gedeng kita gandeng Jawa aklum Sunda para eyangan ya oh ya oh ya oh ya oh ya